Hei, Mbok. Halo, Selamat datang di Mbok Kiyam. Vlogger. Blogger. Vlogger. Oh, Jangan lupa like, jangan lupa like, nonton, komen, subscribe. Mbok Kiyam Mbok Kiyam channel. channel. Iki arep ngopo, Mbok? Godhog pucung Godhog pucung digawe keluak. rasa di godhog kae ngono kuwi lah ya gini. Ngene iki di blender, Heeh. campuri es. Kok nek perlu dombekke Rudi. No. Iki lale juga ngene sapa? Ayo ngene dhewe. Kono enek pucunge anu ra? Ya ning wite to. Pucunge? Pucunge entek. Nek Ngisor wite ana. isih. Engko spill wite ya. Spill wite. Yo. Yo, ning kebon guys, lho. Yo. Arep delok wit pucung? Pucung. Nggih, ana sik pengen delok wit pucung, Mbok. Yo, ayo. Gantungnya lah pun nandur ki ya lumayan ya, Mbok. Kowe ta? Rudi kok ra nandur. Iki mateng iki, bosok ning, Mbok. Engko kan wedhus to. Yo wit pucung, guys. Kae lho. Wah, nglumpukke botol disok didol. Wah, ibane niki pirang-pirang deraurus. Lho, sapa arep delok wit pucung? Pucunge ning sitok lho. Loro. Oh, pucung ki kok ngono kuwi. Wah, lah tak godhoki lah. Nek ngisore kae, Mbok, wis pira nih karo wite? Heh? Iyalah ya ra menyet-menyet padha yote to, Di. Lho. Lho. Wis. Ki lho wit pucung. Ki lho, guys, wit pucung ki kok ngene iki. Oh, pucunge dhuwur kae. Yo. Iki ngenteni jiglok. Nek aku kon menek rak ya gak iso iki. Gak cakup, teman-teman. Oh. Nek biasanya ring ngundoi ya aku, Ding. Prat. Alah. Jo percaya. Keadaane kebone si Mbok, Bro. Wah, lagi wedhus iki dong kok ngene iki den banget lho. Dong apa? Dong mau nih. Aku tak segerok neh. Yo. Kayak dikumbah sih ayo. Ngumbah kesuk kok. Ngono ae ayo. Ngono ae kuran. Iya. Lumpuk kesik kok arep kok tandesa barang kok. Wah, ngene sapa? Slamet toh. Selamat. Sekarang udah jarang seiso gawe keluak ngono ki, guys. Nek saiki gaweane dong apa, Mbok? Mipili apa? Mipil HP. Mipil HP. Nek wong tua mbiyen nyambut gawe tenanan. Nek cah saiki liyane mipil HP, sikile tumpangke dengkul. Wah, wis. Engko nek ra dipangan padu. Unek-unekke sik lenang. Ngono. Wong biyen ki ra ning carane njaluk dit wong lenang ngono, golek. Lah kok cah saiki Mas ra ndek beras. Arep rene. Mas ra ndek beras. Mas njuk duit ngono. Nek wong biyen golek. Biyen golek. Ning kok ra ngerti tulis. Lah gur tulise ora ngerti maca duit iso pinter ae. Sing penting duit. Ya penting duit. Ya nulis nek ra ndedet ya alah dadah. Iya, anyar. Anyar lho, iki ra ngerti tulis. Ning pinter golek duit. Setitile nggarap. Ya. Wis ah? Wis. Wis. Ya wis dadah no. Wis dadah. Besok tak sepil carane gawe keluak no. Ya sesuk tak sepil carane gawe keluak ya. Terima Kowe kasih. do nontono TikTok apa? YouTube Mbok Sukiyam. Mbok Kiyam Channel. Ya, tolong. Jangan lupa like, komen, subscribe. Bye bye. Dadah, bye.